kau sakitiku, kau telah hianatiku. Tak pernah kusangka kau telah berubah. Cepat gerak. Terus cepat. Kayak di samping. Maju terus tak cover pembuli. Iya. Kiri. Oke, dorong. Dulu aku, Cok. Jotor. Ya kayu. Betul. Rombongan itu pada ning kita. Alhamdulillah lah. Semenjak nek game online iki, malah lali karo kancane. Iya lo karo cewek bareng wae lali. Masa sih? Iya mbuh piye kan. Berarti ki gara-gara game online dek ngalekne dhewe mbek cewek iki ya. Ini ndi lho bocah-bocah iki. Ngising paling. Birko berlampu-lampu kalau padha main game. Tak parani ngising nang omahe. Jajal diparani. Assalamualaikum. Waduh, tuh bilang ngerti mau pernah bosan lu iki. Biar hobi lu, Bro. Hobi gini biasa cinta oleh. Linggo ini Cok. Kene linggo. Salah ngadeg iki lho ngadeg ning kono kayak patung. Maju. Oh iya. Iya tuh. Belum mati. Yo kan kemarin nek goblok. Tan. Kowe iki lho. Semenjak enek game online iki lali tenan mbek kanca. Mularah perasaan wae gimana. Ya kanca-kancane mu cerita. Ambek aku wis ndolok bae. Saya siling terus kula. Bilang. Maniak aku. Maju tuh, serang sitane. Alah enggak sprint deh. Astagfirullahaladzim. Jangan aku tak balik wae lah, mungkin buat supaya pingin iki lho. Ya. Parah. Hati-hati yo. Parah. Weh, jan parah tenan bocah-bocah iki. Duh. Ngono kuwi ya enek wong kancane diparani tapi kok malah dicuwai ngono kuwi. Astagfirullah. Cepet iki lho. Sabar. Wah, henti lah. Mundur sih. Aduh, jangan gatel kayak ini aku nih wae. Wis di-reject marah aku kira main game apa? Kok nggak diangkat ah? Ngapa ya Beb? Cowokku nek tak telepon ki nggak diangkat. Dekne lebih penting ke game daripada aku. Walah Beb cowok kayak ngono wae pangga mbok pertahanke. Iya sih Beb, tapi piye? Aku cek sayang. Sebenarnya hubunganmu beda kepiye sih Beb? Aku ya sayang, tapi aku lah nggak diperhatike. Dekne lebih penting ke game daripada aku. Lek ngene iki terus mending tak putuske wae. Emang gue keputusanmu aku dukung. Sebagai koncomu aku iso support. Semoga awakmu entuk sing lebih baik teko Anton. Amin. Lah, tak nelpon cewek aku lah, cak ketemuan. Semua ngerti gelem. Aku nelpon, angkat sih ya. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ono apa ya? Tumben nelpon. Yo lah, kan aku kangen karo sampean. Masa iki sampean ning di posisi nih. Aku cek nang omah ya. Lah piye? Iso nggak dhewe saiki ketemuan?
tumben ngajak ketemuan anak endi? Ketemuane sangkar wae ya dhewe. Oh, nang sangkar. Pas tenan arep enes sing tak omongke karo sampean. Ya wis, aku tak rono. Assalamualaikum. Ya wis tak tunggu. Waalaikumsalam. Rene yang. Swimen yang tekone. Maaf, kayak mau montore bocor. Aku pengen ngomong penting kambek sampean, Mas. Ngomong apa lo, Dek? Kak, aku pengen duwe putus. Hah? Apa? Putus? Iya, duwe putus. Sampean lebih penting ke game daripada aku. Cok, aku curhat iki. Wis inget to karo aku curhat marang. Ya Allah, inget Piye piye? Arep curhat apa wi? aku arep curhat, Cok. Ndak curhatmu karo pusreng wae lah aturan. Ya Allah, Cok. Aku arep curhat tenanan lho. Lagi bar diputus nih karo cewekku gara-gara aku sering main game. Aku kan yang tau ngomong to, Cuk. Ojo sembok prioritas niki game terus. Waktu kumpul konco ya kumpul, waktu chatan karo cewek ya chatan. Karena cewek juga ya butuh kasih sayang lah. Ojo mbok prioritas nih game ae. Lek game ku iso kowe gawe kowe sugih enggak masalah. Emang kowe entuk kasih sayang teko game. Iya ya, Cok. Berarti aku sing salah. Terlalu memprioritaskan game timbang cewekku dhewe. Ya iyalah, Cuk. Cewekmu lho sering temu aku, sering curhat, Cuk. Kowe semenjak kenal karo game wis lali karo DE. DE waktu nelpon kangen ora mbok angkat, mbok reject terus, malah mbok neson-nesoni. Ya aja salahne DE lah, lek ninggalne awakmu. DE juga kan butuh kasih sayang. Ya saiki anggap pelajaran awakmu ae, Cuk. Ojo mentingne game terus. Kumpul lah karo kanca sharing kan. Karo cewek ya perhatian, ya ora? Kowe lah, Cuk. Jenis penyesalan ini ya di belakang. Kalau di depan yang namanya pendaftaran. Sesuknya aja diulang-ulang nah yo. Iki anggap pelajaran awakmu, kurang-kurangilah game, saiki rajini sholat. Orang tua juga butuh kasih sayang, cewek juga. Sesuk lek entuk cewek neh aja mbok ono neh yo. Yo wis, Cuk. Saiki kowe wis mulai sadar, iki anggap pelajaran kabeh yo. Wis saiki dhewe mulai guyub rukun, kumpul bareng karo kanca. Yo. Kayak mangkat dewe nang omahe kanca dhisik golek kopi. Aku ora ngopi. Mumet dasku. Ayo. Aduh. Mesti game online masalah. Yo saiki Entah apa yang merasukimu hingga penyesalan kuwi di depan. Aku ya, Kang. entah